Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten tresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tresna setia berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku, ilmu hak, ajaran luhur, ilmu hikmah serta laku kasampurnan urip. Mugia kepanggihan kita ing sonten menika Allah tansah maringi kanugrahan ingkang langkung agung dumateng kita sekeluarga, sehingga kita sekeluarga wonten ing sonten menika tasih pinaringan nikmat sehat lahir saha batos kita sekeluarga, pinaringan ayem tentrem kita sekeluarga, ugi tansah pinaringan iman Islam lan ihsan ugi takwa Allah dumateng kita sekeluarga, sehingga kita tasih saged ngangraosaken inggih menika Maha Adil, Maha Welas, Maha Asihipun Allah Subhanahu wa taala dumateng titah kehidupan gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya, mugia hingga akhir wonten alam akhirat mangke. Para sutresna ingkang minulya, pepanggihan kita ing edisi menika sonten menika inggih menika sampun mancik edisi 078. Inggih menika kukuh badhe milihaken tema inggih menika ikhtiar ngatasi kicalan utawi kelangan barang napa kemawon ngagem fadilah kunci mubarak kangge sedaya perkawis. Keranten kunci mubarak menika kangge ngatasi sedaya perkawis napa mawon nggih, perkawis ingkang ngapa wae. Mila para sutresna ingkang minulya, monggo bahasan kita ingkang khusus kangge ngatasi permasalahan inggih menika ikhtiar kangge ngatasi kicalan, kelangan barang, kecurian, kecopetan utawi kemalingan, keperampokan ngagem fadilahipun kunci mubarak. Keranten kunci mubarak menika efektif kagem nemahi perkawis napa wae. Mila para sutresna, monggo kita nata niat, kita njembaraken penggalih kita, ngalusaken rasa jati kita, lan kita tetep madhep mantep amung maring Allah supaya ora ana apa-apa, amung Allah kang ana paring slamet anugraha dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun kita miwiti bahasan ing edisi khusus menika inggih menika edisi 078 menika kita tansah ngawali inggih menika kelawan ngresapaken sesarengan Fadilatul Fatihah, Fadilatul Ummul Quran, Fadilatul Kitab sesarengan. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamatih dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun para sutresna ingkang minulya, matur sangat kagem ngresapaken sesarengan kala wau Fadilatul Fatihah kagem miwiti bahasan ing edisi 078 menika. Mugia bahasan awal hingga akhir mangke kita tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga daya hidayatul hidayah saking Allah kalau saged andadosaken bahasan kita netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng tumata gesang kita sakeluarga.
Lan bahasan kita mangke saged manfaat dipraktekaken dilampahaken sinten kemawon ingkang badhe ngamalaken keranten ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kagem ngatasi nemai perkawis napa kemawon ingkang nemai dalam kehidupan piyambakipun. Para sutresna ingkang minulya, sumangga kita melahi nata niat jembaraken manah kita nglurusaken niat kita kala wau katrapsilanipun uga ngalusaken rasa jati kita kagem bahas bahasan ing edisi 078 menika supados bahasan kita tansah jinangkungan hidayah saking Allah langsung sehingga saged netesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya monggo kita miwiti kemawon. Tema ikhtiar kagem ngatasi kelangan kicalan barang napa mawon arupi napa mawon kemalingan, kecopetan, kerampokan utawa sebab-sebab lintu ngagem fadilah kunci mubarak. Para sutresna, kunci mubarak menika ingkang cacahipun gangsal menika saged damel ikhtiar ngatasi napa kemawon perkawis gesang kita. Nanging sedaya kala wau amung krana kersanipun, ijinipun, kenanipun serta ridhonipun Allah semata. Keranten napa kunci mubarak menika kalebet ilmu hikmah inggih menika ilmu bungahipun Islam yang hanya bisa maujud karena ridhonya Allah semata. Pramila ridho menika artosipun hal yang paling baik untuk kita. Jadi sebab dan akibat itu semua terbaik untuk kita. Nah, kalau kita mengurai masalah yang memang awalnya asal usul permasalahan tersebut bukan karena ridho, maka hasilipun inggih kita akan menghadapi solusi yang bukan ridhonya Allah atau bukan yang terbaik. Karena apa? Semua sebab akan menjadi akibat atau semua akibat itu karena sebab. Artinya tandur tinemu atau semua tanduran itu pasti tukul, semua perbuatan itu pasti ada balasannya. Perbuatan baik akan terbalas baik dan perbuatan buruk akan menerima balasan yang buruk juga. Itu hukum ilahiyah sudah. Pramila untuk ikhtiar ngatasi masalah kilangan barang, kecolongan, kecopetan, kecurian utawi kerampokan menika wonten prasyaratipun ingkang saged kedadipun pahami kahananipun. Inggih menika ingkang pertama kedadosan kala wau kejadianipun dereng ngantos melebihi 3 kali 24 jam atosipun dereng langkung dening 3 dinten. Ingkang angka kalih syaratipun barang utawi napa ingkang icalan kala wau wanci secara hak adalah milik yang bersangkutan atau yang akan ikut mengupayakan ikhtiar menggunakan cara ini. Ingkang syarat angka 3 inggih menika menawi mangke dipun ijabahi barangipun saged ketemu tur pelakunya juga bisa diketahui kedah syaratipun boten bakal ngukum utawi nyakaiti nyedrani ingkang pelaku kalau wau harus dimaafkan. Minimal atau maksimal boleh hanya diberikan surat pernyataan, kalau mengulangi lagi akan diperkarakan secara hukum. Para sutresna ingkang minulya, keranten kunci mubarak menika inggih menika ilmu namung nadahi ridhonipun Allah. Pramila ilmu menika boten kagem saged kahanan memaksakan diri. Seandainya barang itu bukan milik kita terus kita miliki terus hilang, kita mengupayakan kembali dan itu tidak akan bisa kembali. Kalau barang itu memang secara hak adalah milik kita, diupayakan dengan ikhtiar ini, insya Allah mustajabah, diridhoi oleh Allah untuk bisa kembali. Plus insya Allah kepanggih juga siapa pelakunya. Pramila para sutresna, monggo kita wigatosi prasyarat dan syaratipun kedah harus dipenuhi. Lajeng ingkang berikutipun persyaratan pun ingkang dipun sediakan, kita harus menggunakan sarana atau wahana. Nah, ingkang afdal menika wahana pun saged ngangge toya, ngangge barang-barang lintu. Nah, kalau suatu contoh menika kehilanganipun
wanci melibatkan banyak orang yang harus dicurigai, kita tidak tahu siapa yang terkait atau menjadi pelaku, maka memang harus menggunakan sarana. Suatu misal menika wonten kedadosan ing sesuatu kantor utawi organisasi ternyata kehilangan barang yang begitu besar, dan ini tidak mungkin dilakukan oleh satu orang, mungkin ada kaitannya orang dalam dan sebagainya, maka kita harus menggunakan sarana untuk ikhtiar tersebut. Nah, yang paling lazim digunakan adalah untuk pembuktian menika inggih menika setunggal menika sarana yang harus disediakan banyu yang suci atau banyu yang benar-benar suci secara zahir dan secara hukum Islam. Jika yang kaping kali yang sering digunakan menggunakan cara ini adalah pakai benang bol utawi benang yang saged dipun lalar. Nah, lajeng ingkang kedah dipun perhatosaken seumpami kilangan kalau sampun langkung 3 kali 24 jam menika insyaallah pencuri, maling atau perampoknya menika nanti akan datang sendiri, kemungkinan bisa langsung mengaku, bahkan dia datang dengan kebingungan berputar-putar saja di lokasi kejadian tanpa dia sadari, seperti orang bingung kalau wau. Nah, menawi seandainya kejadianipun sampun melebihi 3 kali 24 jam, maka yang kemungkinan yang akan bisa terjadi yang dilakukan adalah kita harus melakukan ikhtiar menika secara berjamaah atau diwiwiti dengan sholat hajat 2 rakaat, dan minimal harus dijalankan oleh 40 orang. Jadi jamaahnya itu minimal 40 orang. Nah, menika kita asumsi akan kemawon menika seumpami langkung dari 3 kali 24 jam. Kalau sebelum 3 kali 24 jam melakukannya dengan cara yang sama, tapi tidak perlu harus berjamaah, itu saja bedanya. Nah, kita asumsikan bahwa kehilangan tersebut sudah lebih dari 3 kali 24 jam. Pramila tata cara ingkang kagem ngatasi ikhtiar menika kedah dilakukan secara berjamaah minimal 40 orang jamaah yang ikut melakukan. Dos pundi tata cara lan tahapanipun, monggo para sedherek kita wigatosi lan dipun catet inggih. Ingkang pertama, sumangga dipun sediakan kalau wau benda untuk sarananipun toya petak suci, boleh bau air mineral, insyaallah air mineral itu semua suci ya, tidak tercampur apapun. Sediakan umpaminipun 1 ember air aqua atau air mineral. Lajeng yang kedua saged sarana benang bol atau benang atau tali apa saja yang bisa menyerap air. Nah, itu kalau kita melakukan secara jamaah, maka benda-benda sebagai sarana kalau diletakkan di sisi kanan imamipun. Jadi benang bol maupun toyo kalau mau petak ditaruh di sebelah kanan imamipun. Nah, sabibaripun sampun tersedia sarana yang dipakai untuk melakukan ikhtiar kalau dilakukanlah sholat 2 rakaat, ini menika sholat jamaah hajat 2 rakaat. Niatipun maji kangge tujuan untuk menemukan menapa bareng kang ical kalau wau sekaligus siapa pelakunya. Terus diniati dalam hati oleh imam, tidak perlu disampaikan kepada jamaahnya. Cukup imamnya, makmumnya hanya mengikuti imam. Yang menghadirkan niat adalah imamnya yang memimpin. Sabibaripun sholat 2 rakaat, sholat hajat kalau wau, waktunya boleh, tidak harus malam, siang pun boleh, pagi pun boleh. Dan untuk tata cara surat pendeknya terserah. Rakaat pertama habis Fatihah surat apapun boleh, yang kedua juga begitu, surat apapun boleh. Tetapi mohon dipilihkan imam yang tartil Qur'annya sudah memenuhi nahwu dan sorof utawa sudah fasih ya untuk bacaan Fatihahnya dan seterusnya. Nah, tahapanipun sabibaripun salam mila imam kala mimpin inggih menika tawasul rumiyin. Tata caranipun sama seperti di edisi 03 doso kali. Terus imam kala kedah mimpin tawasulipun. Ingkang pertama monggo diwigatosi menawi memang
perlu panjenengan catat menika penting karena insya Allah semua orang akan relatif akan menghadapi kehilangan barang itu pasti pernah, baik itu barang yang penting atau tidak. Nah, ini kita untuk jaga-jaga diri saja. Ingkang pertama tawasul ingkang harus dilakukan inggih menika Bismillahirrahmanirrahim, khusus dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Dados imam kedah wonten mike menawi supados dimirengaken kalian makmum diikuti sesarengan. Dados ingkang pertama Bismillahirrahmanirrahim, khusus dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Lah tata caripun Fatihah inggih menika ngaten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, saat kanastain kalau wau nafasipun ditahan. Dinahan kali nyuwun, imamipun dengan nyuwun dalam hati, tidak perlu disuara keraskan ini. Ya Allah, kula nyuwun paringi daya istiqomah nindakaken sedaya perintah panjenengan. Daya istiqomah saking izin kenan ridho panjenengan. Baru dilanjutkan dengan nasta'in 11 kali bersuara. Nasta'in, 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 nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Menika tawasul ingkang pertama. Lajeng dilanjutkan tawasul ingkang kedua, khusus dumateng malaikatul muqarrabil Jibril, Mikail, Israfil, Al-Fatihah. Nah, nalika nyampe dateng nasta'in kajeng dipegang nafasipun nyuwun dateng Gusti Allah. Menika diwakili imam kemawon. Ya Allah, kula nyuwun paringi teguhing iman, Islam, ihsan tanpa pegat. Teguhe iman, Islam, ihsan tanpa pegat saking izin kenan lan ridho panjenengan. Al-Fatihah. Dilanjutaken nasta'in 11 kali. Ihdinas siratal mustaqim ngantos waladdallin. Lajeng tawasul ingkang angka 3, khusus dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam. Khusus dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam Al-Fatihah. Sami kados nginggil ndongane ingkang beda. Ketika nasta'in dipun pegeng nafasipun nyuwun dhateng Allah. Uninipun ngaten. Ya Allah, kula nyuwun barokah, karomah, fadilahipun kunci mubarak ingkang badhe kita zikiraken wiritaken berjamaah menika kita niataken supadosa kangge ngatasi permasalahan menika inggih menika supados sagedipun benang boli kagem sarana menika supados mangke dados aliran listrik ingkang sanget-sanget ageng tur saged nglumpuhaken dhateng sinten mawon para oknum ingkang terlibat pencurian, perampokan utawa maling barang ingkang ical menika sebutaken barang donapa lan boten saged nglangkahi benang bol ingkang sampun kaliran listrik kala wau. Dados benang aliran listrik krana izin ridho panjenengan. Nasta'in malih 11 kali baru dilanjutkan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajeng tawasul ingkang angka 50, khusus dumateng sedaya guru-guru mursyid lan para ahli pengijazah ilmu-ilmu hikmah Al-Fatihah utawa langsung khusus dumateng para guru-guru mursyid pengijazah, para ahli pengijazah wabil khusus man azahzana Al-Fatihah. Nah, tawasul mulai sekawan ngantos yang ingkang terakhir mangke boten ngangge dipun pegeng, boten ngangge nyuwun malih ngantos waladdallin langsung. Lajeng tawasul ingkang angka gangsal menika inggih menika khusus dumateng ibu bapak kula lan khusus dumateng ibu bapak para jamaah ingkang nderek ikhtiar menika. Al-Fatihah ngantos selesai waladdallin boten ngangge dipegang. Lajeng tawasul ingkang 6 angka 6 inggih menika khusus dumateng pribadi kula lan pribadi sedaya jamaah ingkang nderekaken ikhtiar menika. Al-Fatihah. Fatihah ngantos akhir. Sabibaripun tawasul kala wau, mila kita enggal nindakaken
ngresapaken kunci mubarok dipimpin imam. Tata caranipun numindakaken ingkang pertama inggih menika ngangge swara keras, ngangge mic. Ingkang pertama inggih menika nglampahaken palenggah syahadat. Ya Allah, kula sekali jamaah menika niat palenggah syahadat kanten ridho izin panjenengan. Baru langsung syahadat sareng-sareng dipimpin oleh imam. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Minimal 11 kali diulangi pun. Kalem-kalem ingkang khidmat nggih. Lajeng ingkang kaping kalih sabibaripun palenggah syahadat panjenengan kedah imam pun mimpin inggih langsung ngungelaken kunci mubarak angka 1. Dipun niataken dalam hati, ya Allah, niat ingsun nang sedaya jamaah menika badhe ngresapaken kunci mubarak 1 krana izin ridho panjenengan. Baru panjenengan mulai inggih menika kunci mubarak 1. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Menika diulangi inggih minimal 11 kali. Nah, keranten menika langsung praktek untuk nemahi masalah, mboten usah sikap kados kita saat ngempakaken pertama utawi saat kita menapa menika nginstall utawi laku pertama kali. Kalau laku pertama kali kita harus sikapnya seperti sikap kita ngresapaken kunci mubarok 1. Inggih menika menawa tangan diangkat nempel teng alis telunjukipun. Menika keranten untuk praktek numindaki masalah kasus langsung mboten usah sikap napa-napa. Sikap tiang tahajud apa tasyahud apa tahiyat akhir kemawon. Nah, sabibaripun kunci mubarak 1 langsung dilajengaken kunci mubarak kalih tetap dipimpin imam. Niatipun, ya Allah, niat ingsun ngresapaken kunci mubarak kalih sejamaah sedaya menika keranten izin ridho panjenengan. Baru ditindakaken ngungelaken lafalanipun kunci mubarak kalih inggih menika diwiwiti tansah a'udzubillahi minasyaitonirrajim kali bismillahirrahmanirrahim nggih. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Menika diulangi inggih minimal 11 kali dengan tenang, kalem lan hikmat. Sabibaran kunci mubarak kali menika kita menginjak ngresapaken kunci mubarak 3 dipimpin tetep imam. Diniati malih, ya Allah, niat ingsun lan sedaya jamaah menika ngresapaken kunci mubarak 3 kagem ngretasi masalah ingkang kita dadosaken sebagai hajat kala wau. Lajeng panjenengan nindakaken kunci mubarak 3 inggih menika a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Nah menika diulangi ngantos minimal 11 kali ugi. Sabibaran khusus kunci mubarak 3 menika bibar ngungelaken ngantos 11 kali selesai. Imam langsung nyuwun, ya Allah, kula niyataken kalian jamaah menika benang bol ingkang kula sediaaken kalih toya menika supados mangke dengan izin ridhamu ya Allah, dengan fadilah kunci mubarak menika saged dadi benang bol ingkang kaliran listrik ingkang dayanipun ageng boten saged dilangkai sinten kemawon ingkang terlibat mencuri utawi mundhut barang ingkang ical kala boten saged melangkah, bahkan boten saged ngadeg malih krana izin ridho panjenengan.
baru sakbibaripun panjenengan kunci mubarak 3 diungelaken serta niat kala wau panjenengan tindakaken kunci mubarak sekawan. Tetap diawali kalian niat dipimpin imamipun. Ya Allah, niat ingsun kula ngresapaken kunci mubarak sekawan menika kalian makmum sedaya jamaah sedaya krana ridho panjenengan. Lajeng panjenengan ngungelaken punanipun kunci mubarak sekawan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqon. La ilaha illallah talatufan wa rizqon. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nah menika inggih tetap diulang minimal 11 kali. Sabibaripun mengulang 11 kali sami kados kunci mubarak 3 diniataken malih. Ya Allah, kula niataken nyuwun barokah fadilah karomahipun kunci mubarak sekawan menika supados saged ndadosaken benang bol mangke ingkang dilalar kalian dikom toya menika dadosaken benang bol menika kaliran kados listrik ingkang dayanipun ageng sehingga sinten kemawon ingkang terlibat nyolong, mundut, maling barang ingkang ical kala mboten saged nglangkahi mangke kados kesetrum mboten saged ngadeg krana ridho panjenengan. Lajeng kita nindakaken kunci mubarak ingkang angka gangsal. Tetap dipimpin iman niatipun. Ya Allah, niat ingsun ngresapaken kunci mubarak gangsal kagem nemahi hajat ingkang kala sebut kala wau. Langsung ditindakaken punanipun kunci mubarak gangsal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa jawaqal batilu innal batilu kana zahuqan wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Diulang ngantos 11 kali. Lajeng ingkang 11 kali menika ingkang terakhir imam tetap inggih nyuwun kelawan donga dumateng Allah. Lah donganipun sembarang ingkang dipun cecakin napa donganipun. Nah, sakbibaripun kunci mubarak 3 kalian donga kala wau pramila kantun diunduh rumiyin. Ngunduhipun nggih minimal kaping 3. Inggih menika tata carinipun nyedot ngangge hidung, ambekan disedot ngangge hidung, nyedotipun mundutipun saking udel kalian ngungelaken dipun angkat mendhuwur ngantos dumugi bunbunan. Sabibaripun dumugi bunbunan panjenengan engkrek utawa didiamkan, tidak ambil tidak bernafas 6 sampai 7 gedutan. Sabibaripun didiamaken nahan nafas, diembusaken menggunakan mulut. Kali ngungelaken Allah, kali diarahkan dialiraken ke sedaya tubuh, seluruh tubuh ngandhap ngantos ing pucuke driji sikil. Nah sabibaripun ngantos teng driji sikil imamipun niupaken dumateng toya suci kalian benang bol kala ping 3. Pastikan seperti ada punceratan air liur yang menuju ke air yang sudah disediakan di wau kalian benang bol ping 3. Nah, benang bol ping 3 toya sucine ping 3. Nah, sabibaripun download kala wau ping 3 kalian disemburaken ping 3 dhateng toya lan benang bol kala wau nindakaken gembok utawi paneges panutup. Inggih kaping 3 dipimpin tetep kalian imam. Ya Allah, niat ingsun ngempakaken paneges panutup kalian jamaah sedaya kranten ridho panjenengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yang fatu wa ma indallahil bakin. Panjenengan ulang ngantos minimal 11 kali. Lah sabibaripun panjenengan ngukalaken menika imamipun tetep ngembusaken kala wau nyebul tapi
pastikan seperti itunya muncul juga di air dan di benang bol wau. Yang telu benang bol toyoipun kala wau. Ajeng sampun panjenengan tutup kalian donga sapu jagat kemawon Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi barik wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil bisyirul fatihah. Fatihah kaping pindah sampun selesai. Nah sampun pun selesai kalau wau benang bolipun dikum dateng toya petak kalau toya suci kalau wau dikum dijaraken menuju lokasi yang dimana nanti dikumpulkan orang-orang yang diduga atau yang dicurigai, bisa di suatu gedung atau dimanapun apa terserah. Kalau bisa nanti benang bol itu melingkar lah orang-orang atau melintang, orang-orang yang dicurigai harus berjalan menuju sampai melewati benang bol kalau wau. Lah insya Allah menika mangke siapapun yang terlibat itu pasti dengan ridho Allah, izin Allah tidak akan bisa melewati itu. Semakin dipaksa dia seperti orang kesetrum dan akan lumpuh, tekluk, duduk, terjongkok, tidak bisa berdiri. Nah, sama seperti tadi syaratnya, kalau sudah ketemu tidak boleh ada dendam, tidak boleh menyakiti, tidak boleh menghukum. Maksimal yang boleh dilakukan adalah membuat surat pernyataan kepada yang bersangkutan. Kalau dia mengulangi lagi, dia akan dikeluarkan atau dihukum sesuai dengan pengadilan. Nah, kalau wau para sutresna fadilah kita ngempakaken fadilahipun kunci mubarok kagem nemahi permasalahan kilangan barang. Mugia menika saged bermanfaat lan Allah paring nurunaken ridho dumateng sedaya permasalahan hidup kita sekeluarga, khususnya mugi-mugi kita ditebihaken kali sedaya permasalahan. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kumi pangaksami mbok bilih wonten kelepatan kukuh ngaturaken lan matur sangat kagem sedaya perhatianipun panjenengan. Sugeng pepanggihan malih ing edisi salajengipun edisi 017 badhenipun matur nuwun.